bengi kutro. Buka ayo. Celuk ya Dik Joni ya. Sekecaken daya mawon, kanca-kanca banget. Ugi sekecaken lenggah bapak-bapak. Kang wonten wingking, ora ketok. Banget. Engkang wonten dalem, Balung. Nggih, sedeng lenggah daya mawon. Gendangete lho. Wah, kaya sepur kelinci nah, ya, Mas. Pomo ririn rono aman apa ora ya. Nggih. Ngobengi kutu samaruse. Mereka